Assalamualaikum Dulur. Sore ini ketemu lagi ya bareng aku di channelku Bogismo. Nah, iki sing winginane sempat terhenti ya, mau tester kabelan itu ya, yang buat internet. Sore iki mau kita tes kayak apa keseruane tutorialnya. Jangan kemana-mana ya. Tetap stay tune terus di channel aku Bogismo. Nah, iki yo, Dulur, alatnya jenenge tester apa iki? Tester jaringan LAN. Oke, tester jaringan LAN RJ45. Nempa RJ11 ya. Nah, iki yo, piye carane yo, piye jal? Piye, Bos? Di sini. Wis ana rong. Sorry. Iki ning ndi? Nah, iki carane. Saya yo, tercepat mana yo. Nah, iki kan ada huruf ini ya, kan kanane. 1 sampai 8 yo. Nah, iki ditancepke ning mburine. Wes. Nah, iki wis tancep yo. Cek. Nyalarane kita tes bareng-bareng yo. Ini sih kan. Ini kalau bosnya ya. Ganti bos. Masukkan ini line 2. Ini anak tulisannya ya, Rul ya. Oke, nah line 2. Kita ngecek line 2 nih. Oke. Printer nyala semua. Nanti kalau nyala semua, berarti harus connect nih iki. Line 2 ya. Kalau line-nya wakeh iki masalahnya. Orang mumet lo. Nyala enggak? Caranya. Orang nyala. Belum nyala yo. Tadi. Itu yang 2. Ini 5 kayaknya. L5, Bos. Hmm? Oh iya. Gara-gara panas ya. Fokus. Line 2 di mana? Nah, ini line 2 kono disoloke. Nah, nyala kan, Sek. Nah, ini nyala. Piye, balian ora iki? Apa ben ngene wae? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oke, nah gini apa ya gini? G, G ini apa fungsinya? Nah gitu ya, nah, gitu. 3 aman ya. Line 2, line 2 aman ya. Line 2 aman. Nah, ini line 3 apa line 5 aja? Line 5 ya, aku main gula, line 5. Cari 3, 5. Saya kita tancap nah aku neng kono. Aku pun ngerti kono. Kyo. Lan 5. Saya aku tak neng kono go. Lan 5. Nah. Nah, iki lho, gak ngene iki lho. Nah, iki. Lan 5 yo. On kabeh yo. 1 2 3 4 5 6 7 8. Nah, iki tandane wis sukses yo. Nyambungan yang kemarin tuh kabelan nih. Nah, wis enteng iki alatnya apa jenenge nek ngono? Tester kabelan ya. Connect. Oh, tester. Nah, iki oke. Okay. Jadi ini udah aman nih. Kabelan nomor 3 ya. Kanca-kanca dulur-dulur kabeh. Kita tes kabelan, kita tancepin iki tester. Oke. Okay. Nah, iki ya. Kabelan nomor 3 wis nyala. 1 2 3 4 5 6 7 8. Aman ya. Oke, aman kabelan nomor 3. Oke. Dan 4 ya, cek. Aku jajal gawe mau kita berarti video. C 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8. Oke, aman ya. Yes, berhasil. Oke. Okay. Nah, penggawe berhasil. Yes. Lan papat aman, lan 1. Oke, okay, lan 1 ya. Nah, lan 1. 1 2 3 4 5 6 7 8. Oke. Okay. Aman ya. Sip.
Tetap lur. Berarti 1 2 3 4 5 wis aman ya dites. Iku ning server ini kene iki. Cuk, so, oke okay, tapi ya. Sementara 1 sampai 5. Nah, kayak iku mau ya, dulur kabeh. Panas. Ya, iku mau. Trik-triknya, tutorialnya, HP-nya, pengecekan kabelnya, semoga bermanfaat ya. Sukses selalu, jangan lupa dukung channel aku, stay tune terus. Terima kasih, assalamualaikum.